Mana Laras Wiwin tiga. Terima kasih Mas Dogo. Ji, senenganku. Kita ngene ya penak ya. Piye kok ya malah. Senenganmu apa Mas jane Mas? Iki lho bocah-bocah iki lho. Pokoke ngerti mana Laras terus ngene senenganku. Lho wae sapa ya? Ya modele yo kadang ndaku-ndaku lho iki senengane kok yo. Diucapkan ini selamat sore untuk para tamu dan semuanya yang sudah hadir. Alhamdulillah matur nuwun rawuhipun ingkang sampun paring donga pangestu nggih Mas. Untuk dumateng temanten kekalih. Mugi berkah barokah. Amin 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 amin. Monggo. Iki diparingi koleksi. Nggih, monggo awit bareng wonten pamundutan dadosipun diparingi koleksi. Sarengan penak-penak mawon Mas nggih. Napa Mas sore-ore? Biru ala Sambar Sari. Yo, senengan iki. Ning pinuk segan yo yo. Digo wae sapa epo enak. Pronto
gak. Jangkrik aku semangat lho iki. Coba cadong garap wong modele. Ayo. Ya jare grup kurang. Kayaknya gak penak ya Mas nek ora iki kuwi ya. Ketone sepalaku ambek ono tok.